carita wit saking agenging katresnanira Dewi Amba marang Sang Dewa Brata. Semanten ugi Sang Dewa Brata yektine uga tresna kelawan Sang Dyayu Dewi Amba ananging karana Denira wis prastya nglampahi wadat tanpa krama nganti ewuh aya ing pambudi raosing penggalih nenggih Sang Dewa Brata tansah kabujung-bujung kelawan ingkang garwa Dewi Amba. Sakala rikala semanten noleh Sang Bagus Dewa Brata ningali kawontenanipun tetaneman ingkang awasta glagah wujuding glagah aku ngremung bagus anakku wong Sigit Dewa Brata ya pangabekti ora tak tampa akarya Sukarnaning Tyasing Sun semono uga Astabrata padha becik pisuwanira kula kawula nuwun inggih Kanjeng Dewaji berkah pangestu paduka Kanjeng Dewaji Raharja pisuwan kula pangabekti kula katur Rama ya tak tampa andadekake Sukal Gawaning Tyasing pun bapa putraku Dewa Brata kanthi karaharjan pisuwanira kula kawula nuwun inggih Kanjeng Ibu berkah pangestu paduka Kanjeng Ibu Raharja pisuwan kula pangabekti kula katur Kanjeng Ibu ya Dewa Brata pangabektimu wis tak tampa ndadekake suka marwataning Tyasing pun Ibu Astabrata semono uga sira kanthi karaharjan lho nggih Kanjeng Ibu berkah pangestu paduka Kanjeng Ibu Raharja pisuwan kula pangabekti kula katur Ibu ya pangabektimu wis tak tampa ndadekake Sukal Gawaning atiku Kakang Patih Tanuraga kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun kono-kono prayogakna pisuwanira Kakang aja duweni rasa rikuh kelawan pakewuh kawula nuwun nokna nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun Dewa Brata wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Rama marmane sira tak timdali marak ana ngersaning sun adoh sunawi cerak sansaya tak raketake jroning Tyasing Sun ing riki lungguhan iki muji syukur ana ngersaning Gusti ingkang ngakarya jagat nyatane saksedane ingkang Ibu Yayi Ganggawati rikala semana kundur marang kayangan Karang Kamidodaren sira maksih bayi sak banjure kerenteking Tyasing pun bapa kepengin bakal gula mentah kelawan jeneng sira kulup ora bakal ing atasipun bapa iki mawi ijen wis ninggal kelawan ibumu bakal gula mentah kelawan jeneng sira marmane rikala semana Kang Rama kepengin ya kuwi palakrama maneh sing dak tuju ora ana liya mung Putri Wirata atmajane Kanjeng Rama Prabu Durgabau ya Sang Prabu Basukeswara ya iki ibumu Dewi Durgandini wis bisa kasembadan kula mentah kelawan jeneng sira kulup kajaba saka iku pun Rama dalasan ibumu Durgandini bisa mijekake putra uga mijil kakung kadangmu si Astabrata bombong nger bombong Tyasing pun bapa kawula nuwun inggih Kanjeng Rama Prabu wis wajibe kula Dewa Brata kowe ngatur sungkem kelawan ibumu Dewi Durgandini nadyan to iki ibu sambung nanging nyatane ibumu ora mantra-mantra nggone gula mentah kelawan jeneng sira mula wis wajibe kalamun to jeneng sira iku mau ngluhurake asmane ibumu Yayi Dewi Durgandini Brata
wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Rama Prabu. Mengkene kuluk. Sejatine jroning Pasewakan Agung iki ora ana liya ingkang ingsun penggalihake. Ingsun iki wis saya tuwa keladuk yuswa kaya-kaya wis ora kuwagan. Ngasta pusaraning adil. Negara Ngastina iki sapa sing tak gegadhang ora ana liya kejaba mung sira kuluk. Ing mangka nggih syarat sranane wong kang jumeneng nata iku mau kudu darbe garwa prameswari. Lah, dina iki sira kuluk enggal-enggal ingsun dawuhi palakrama. Dasare jeneng ingsun wis midhangetake pawarta. Kalamunta negara Kasipura, ya negara Srawantipura. Jejuluk Prabu Karsendra iku mau darbe putra cacahe ana 5. Kakung-kakung putri. Manut pawarta kang ingsun tampa. Negara Kasipura ngenengake sayembara perang. Sapa sing bisa ngasorake kridane putra kakung Kasipura kang kekasih Raden Wahmuka lan Arimuka. Ing kono dikeparengake garwa putri Kasipura ora mung siji malah 3 cacahe. Manut pawarta kang dak tampa ingkang sesilih Kusumaning Ayu, Dewi Amba, Ambika lan Ambalika. Mula dina iki nggih Dewa Brata jeneng sira kulub tak utus ngiras pantes nyoba marang kaprawiranmu nglebana giri sayembara marang negara Kasipura kadangmu Siasta Brata kanthi nen. Rene putrine kuwi ana 3 cacahe. Sapa ngerti yen to pancen kuwi ing tembene bakal dadi jatuh kramanira. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Dados kula nggih dipun keparengaken nderek Rama. Iya, kira uga tak keparengaken nderek. Kira bocah sakloron budhal marang negara Kasipura. Tak kekudang boyongen putri Kasipura katurune pisan. Kanjeng Rama Prabu menawi tetela mekaten dawuh paduka Kanjeng Rama. Prastawa timbalan dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu ingkang putra nyuwun tambahing berkah pangestu daya-daya tumunten bidhal dhumateng negari Kasipura. Semanten ugi kula Rama nyuwun tambahing berkah pangestu mugi-mugi kasembadan anggen kula badhe nglebeti sayembara perang ingkang satemah saged tomboyong putri Kasipura tetiganipun. Iya. Tak kekudang Dewa Bratastra Brata bisa unggul yudamu. Kanjeng Ibu nyuwun tambahing berkah pangestu Ibu. Semanten ugi kula nyuwun tambahing berkah pangestu Ibu. Anakku nggir Dewa Brata lan Asta Brata raliwat pun Ibu amung mranggal puja raharja mrih kasembadaning sedya kula.
padake ingkang ngadhep iki kaya sitagop. Nggih kula Raden. Nggih kula ingkang sowan. Eneng wigati apa? Wis akeh para raja Narpati sing ngleboni sayembara nek ora kalah ya malah temekaning pati. Apa isih ana, Gok? Sing kepengin bakal ngleboni sayembara ning Kasipura iki. Nggih. Ketingalipun menika wonten satriya kekalih ingkang badhe ngabiyantara. Nggih enten piyantun kalih bagus-bagus. Ajeng sowan ana kersane sinuwun. Ora susah sowan ana kersane Kanjeng Rama nek pancen karepe bakal ngleboni sayembara. Kene undangan kon ketemu karo Wah Muka karo Ari Muka. Oh nggih, menika keparing pun ngaten. Kula keparing lumengser. Hati-hati, Kok. Teja Sulaksana tejane wong anyar katon ngarep genah kang sinedya mburi ngendi pinangka tigas kawuryan. Sapa sinambating wangi, Raden? Yen kowe pitakon karo aku, Narpa putre Ngastina atmajane Kanjeng Rama Prabu Sentanu Dewa kekasihku. Aku Raden Dewabrata. Sing mburi iki kadangku mudha. Ya, aku kadange Kang Mas Dewabrata. Kekasihku Raden Astabrata. Apa kowe kan kekasih Raden Wah Muka karo Ari Muka? Ya, aku Wah Muka, aku Ari Muka. Wong bagus, apa sediamu? Kowe temekono negara Kasipura. Iya. Wah Muka lan Ari Muka andadekna sumurupmu. Sejatine anggonku temeka ana negara Kasipura iki. Kepengin bakal ngleboni sayembara kang mbok gelar. Wong wae kisanak yen to pancen kowe nyeman kekadangan ing atase wong bebrayat kok dadak nganggo pitukon. Blabaring Ludira sarta pedhoting jangga. Mula tak ripih karo waris. Aku wae larapno nang ngersane wong atuwamu. Aku sing kepengin mboyong kelawan kadangmu katurune pisan. Oh, ladalah. Aja gampangake, Wareng ngempukake watu, wareng ngatosake banyu. Dewabrata karo Astabrata. Ayo ning kene iki dununge wong yen to kepengin bakal mengku putri. Sedumuk atuk senyari bumi toe patike tokno jiwa kaprawiranmu. Yen to pancen kowe kuwi anak aratu, kowe kudu sekti, kudu digdaya. Tuladane kaya aku sakloron. Wah Muka Ari Muka. Aku bakal nyuwargake kelawan kadangku putri katurune pisan. Adikku Yayi Dewi Ambo, Ambika lan Ambalika. Aja nganti diwengku wong lanang mung sak-sake waton lanang. Sak ora-orane kudu bisa ngasorake kridane Wah Muka. Awan Ari Muka. Yen kowe ora iso ngasorake aku sengara karep mengku kelawan kadangku.
yen to pancen mengkono sing mbok karepake ayo dene iki tak turuti mapano ana ing blabar kawat jangat rencang tak enteni legane ngadu bagus. Parat Asta Brata ana paran wis mbok petung kanthi kan mbok pikir kanthi wening partanding karo Harimuka wis akeh para raja Narpati mundur dadi gotongan malah ana sing mundur bali mung karyaran tegese mati yen nganti kowe cilik lara gedhe mati maneman bagusmu maneman cakrakmu ora susah dadak kowe nyeman karo aku yen pancen wedi karo aku minggira aja cepet mripatku bagus iki marganing pati ayo cobanen neganing atiku
dawuh Kang Mas. Iya. Mengko dhisik. Buta loro iki kaya dudu sebaene. Lire ora kena sinangga gampang. Keparengipun coba semingkira. Tak nuwun marang purbaning Gusti nyampurnake buta loro iki mau. Kula semanggaaken paring paduka Kang Mas. Sigra hangeningaken cipta nenggih sang dewa Brata kawistara entos dakep saluku tunggal sluku nutupi baban hawa sanga ngeningaken pancandriya pancarima ndriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bebayu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucaking grana anut marang giyonganing kayun angayati-ayaning parutama kaya mati jeneng urip jroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusu pengarah so jatine sang bagus dewa brata amung atas marang dewane deni rarsa nyampurnakaken raseksa kekalih sigra ngedalaken pusaka jemparing kekalih Kyai Pamungkas sigra katamakaken kawan wah muka lan ari muka sirna saking Pandulu wah muka ari muka ing mriku kedadosan saking kawah lan ari-arine Dewi Amba Ambika lan Hambalika nyatanipun wah muka ari muka saged sirna saking Pandulu boten to Kang Mas raseksa kekalih menika kala wau jaripun menika sinten Astabrata wonten dalem muga-muga ra kleru kiblatipun Kakang wah muka ari muka iku mau dumadi saka kawah lan ari-arine putri telu Dewi Amba Ambika lan Ambalika iku lho kok saged ngaten iya tembunge cara kuna Kakang Kawah Adi Ari-ari kuwi bisa suka sabiyantu rina sak wengine waton menungsane bisa nyumurupi oh ngaten iya pun Kakang dalasan Siadi uga darbi mengkono mau nggih
Wis ayo aja nganti kesuwen. Ngadhep ana ngersane Sang Prabu Karsendra. Monggo kula dherekaken Kang Mas. Ingsun kaya durung nate sesrawungan kelawan jeneng sira Raden. Sira iku mau satriya saka ngendi? Lan sapa kang dadi kasihmu wong bagus? Inggih, sinuwun menawi paduka ndangu jasad kula wingking saking negari Ngastina. Atmajanipun Kanjeng Rama Prabu Sentanu Dewa ingkang Sudyamastani. Kula pun Dewa Brata. Ingkang wonten wingking kula menika kula kadangipun anem Kang Mas Dewa Brata kula ing Sudyamastanipun Astabrata Belatala. Dadi jeneng sira saklarane iku mau Atmajane Narendra Ngastina sinuwun Prabu Sentanu Dewa. Kawula nuwun inggih sinuwun. Nah, ditepungake wae. Lah ya ingsun iki Narendra Kasipura dijuluk Prabu Karsendra ya panjenengan ingsun iki. Lah banjur sira semanana ngarsane ingsun iki ana wigati apa Raden? Sinuwun waleh-waleh menapa sowan kula ngersa paduka Kanjeng sinuwun. Ngaturaken pejah gesang kula sinuwun. Lho niku dhisik. Kowe ngaturake pati urip. Kok mengkono sababe apa? Nyuwun pangapunten ambu bilih rinaos kula lepat. Ngaturaken kauningan milanipun kula pasrah jiwa raga kula kekalih karana kauningan sinuwun ingkang putra Raden Wahmuka lan Arimuka sampun gugur wonten madyaning palagan perang tanding kaliyan kula kekalih mila menawi kula nandhang kelepatan kawan paduka sinuwun monggo pejah gesang kula borongaken ngasta paduka Kanjeng Sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Dewa Brata wonten dawuh sinuwun. Ya. Sapa wonge wong jeneng kelangan anak iki mesti gelo getun. Kuwi wis sak mestine nanging sumurupa Raden kabeh mau tak pupus marang papesthening Gusti Kang Akarya jagat. Ora kurang-kurang gone ingsun mambengi kelawan sedyane putraku sakloron Wahmuka lan Arimuka. Aja nganti nyenengake sayembara perang. Pancen Wahmuka Arimuka nyenengake sayembara perang minangka pitukon jatuh kramane putraku wanita katrune pisan. Kang ana ing pengarepanku iki Dewi Amba. Kang angka loro iki Ambika, kang katelune Ambalika. Mekaten sinuwun. Ya. Lah rene wis dadi prasetyane putraku Wahmuka lan Arimuka, sapa bisa nyampurnake lan ngasorake kridane Wahmuka lan Arimuka bakalan tuk putri boyongan. Wanita katrune pisan kula kang iku Raden. Dina iki ingsun netepi kang dadi pangandika sabda Brahmana Raja. Putraku katrune pisan tak pasrahake kelawan jeneng sira. Saiki kepriye kang dadi kersamu, Gus? Kula namung ndherek kepareng paduka ingkang sinuwun. Oh ngono. Inggih.
Ambo, wonten timbalan ingkang adah Kanjeng Rama. Ambika, Wonten timbalan ingkang adhawuh para Rama. Ambalika, Wonten timbalan ingkang adhawuh para Rama. iki putrine telu, iki kakunge mung loro. Lah iki banjur karepmu kepiye Dewabrata? Inggih, kula setunggal kemawon. Mengkono kawula nuwun inggih. Upamane yen to kowe milih kang sawiji, endi sing mbok pilih? Sinten kemawon kula namung ndederek karana sedaya menika katresnan tresna menika suci peparinging Gusti ingkang murping dumadi. Wah, bagus. Ya. Ambo, wonten timbalan ingkang ada. Banjur karepmu kepriye? Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama menawi kula dipun keparengaken panjenenganipun kasduang nglampahi. Kula kepengin sanget badhe suwita kelawan panjenenganipun Raden Dewabrata. Mengkono. Kawula nuwun inggih Rama. Raden Dewabrata wonten dawuh sinuwun. Jeneng sira wis midhanget pribadi. Putraku si Ambo kepengin ngladeni kelawan jeneng sira. Manut kelawan aturmu sekawit tresna kuwi suci peparinging Gusti kang murbeng dumadi kuwi bener. Banjur karepmu kepriye? Menawi keparingipun Sang Dewi mekaten kuwi ingin namung sendika ndederek. Lah rak ngono. Nah, iki gelem ora gelem Raden Astabrata iki kula wonten timbalan kang adharu. Sira kudu mengku garwa loro pisan. Ambo kelawan Ambalika. Inggih. Lajeng panjenenganipun kinten-kinten kados pundi? Kepiye Ambo lawan Ambalika? Inggih Rama kula namung ngestaken dawuh. Inggih Rama kula ngestaken dawuh. Lah, mak plong rasane atiku. Tegese arampung jejibanku ana ing Madyapada. Tegese ingsun iki wis bisa peputra. Putraku Pawestri wis ana ingkang mengku. Mula kang sapa iku Raden wis mangsa butuh ibarate ingsun nitipake getih setetes balung sak ceklek daging stampel wujute putraku Ambo Ambika lan Ambalika tresnanana ya Dewabrata lan kowe Astabrata. Inggih Kanjeng Sinuwun. Inggih Sinuwun ngestaken dawuh. Lah banjur kersamu priye? Dinten menika kepareng omal garwa kula badhe kula boyong kundur dhumateng negaring Astina. Semanten ugi kula. Kanjeng Sinuwun. Oh iya yen to pancen wis. Ambo penderekno Raden Dewabrata. Ambika lawan Ambalika nderekno lawan Raden Astabrata. Sing bekti lair sing batin nggon musita ngladeni kelawan kakung iki dipaken dawuh Paduka Rama.
lawan sira Yayi Ambika lawan Ambaliku. Wonten dawuh Kang Mas, wonten dawuh Kang Mas. Iki mengkene ya Yayi. Siadi malah dhisik ana laku. Matura kelawan Kanjeng Rama Prabu kalamuntapun Kakang Dalasan Siadi bisa mungkasi karya. Nyatane bisa mboyong putri katrune pisan. Mekaten Kang Mas iya karben bombong penggalihe Kanjeng Rama Dalasan Kanjeng Ibu. Nggih, nggih. Lajeng paduka Kang Mas, ya pun Kakang bakal lontonan kelawan Mbak Yu Yayi Dewi Ambo. Nyeras pantes karo nonton kaendahan. Iya Yayi. Ya di malah dingin ana laku ya Yayi. Kowe dhisik sungkem kuat ana ngersane Kanjeng Rama Prabu semono uga pun Kakang. Oh nggih, nek kecil mekaten keparing kula ngurumi lampah lho Kang Mas. Garwaku Yayi wong ayu Yayi Dewi Ambo ya kepriye Yayi? Duh Kakang Mas. Iki bejo kemayangan dene kula saged kelampahan leladi kelawan paduka Kang Mas Dewa Brata. Ingkang ketila rinten dalu. Kula namung tansah nuwun dhumateng purbaning Gusti benjang menapa kula saged nampi pengayoman priya ingkang dados dami-damaning manah kula kejawi nami paduka Kang Mas Dewa Brata. Iya, semono uga pun Kakang Yayi. Jroning piyasing pun Kakang nalika ngarep pun Kakang wis matur ngesani Kanjeng Rama Prabu Karsendra. Kalamunta sejatine tresna iku mau suci, peparinging Gusti kang akarya jagat. Mbok menawa ya dina iki Yayi. Pun Kakang Dalasan Siadi wis pinesti dadi jatu krama. Kawula nuwun inggih. Lan maneh ora ana putri pepujaning ati. Kejaba mung jeneng sira Yayi Dewi Ambo. Nenggih pausan Dewa Brata. Yektine uga wis ketaman Bramtasmara darbe katresnan kelawan Sang Dyah Ayu Dewi Ambo. Semanten ugi Dewi Ambo. Tenging cipta nggih mumbung mring Sang Dewa Brata ingkang nedya den ladosi. Radya nedeng-nedenge mriksani endahing swasana. Satongat ngendikaaken panglocitaning penggalih. Wong agung kalih kedadak kumlebat Sang Maha Guru. Tanah sanes gurune Sang Dewa Brata nggih Sang Rama Parasuya Rama Bhargawa. Dewa Brata. Dewa Brata. Waspadakno kang permati weningna ciptamu menepna rasamu. Aku sapa Dewa Brata? Dewa Brata jimat sesembahan kula Kang Mas punden kula mangke prating delahan.
Wonten menapa Kang Mas? Sinten ingkang ngreridu penggalih paduka Kang Mas Dewa Brata? Ngantos kagiat kagol kogel raos sing manah kula. Ngantos bingung raos sing manah kula nggih kula. Ananging gapi kepareng paduka Kang Mas Dewa Brata menika kados pundi wonten menapa to Kang Mas? Kula panjenengan paringi dawuh. Iya. Yayi Dewi Ambu. Iki kados pundi? Sing gedhe pangapuramu ya Yayi. Kalimput arasaku. Kalimput arasaku nganti aku lali Purwadaksina. Kawruhana Ambu. Sejatine iki sejatine pun Kakang Walaka kelawan jeneng sira Yayi. Pun Kakang iki mau nindakake wadat tanpa krama. Dan kula Kang Mas, lho iki paduka Kang Mas menika putra Narendra sampun ngantos lelemiran lho Kang Mas. Ngendika paduka sekawit kaliyan sak menika kok benten. Lepat kula menapa ciri gesang kula menapa? Aduh Yayi. Sira iku mau Sulistya ora luput ora gethek ora ciri. Pancen pun Kakang prasaja nindakake yaiku wadat tanpa krama. Nanging pun Kakang prasaja yen to yektinipun Kakang uga tresna kelawan Siadi, tresna kelawan sira Ambu. Nanging sumurupa ya Yayi, wong tresna kuwi ora kudu andarbeni. Menawi kula boten ngaten Kang Mas. Kula sampun prastya. Sinten ingkang saged ngasoraken kridanipun Kakang Wahmuka lan Arimuka? Mapan menika ingkang kula suwitani. Lan panjenenganipun Kang Mas Dewa Brata nggih sampun midhanget. Yen tunggul yudane tanding karo Wahmuka Arimuka kukupane putri telu pisan. Nanging kenging menapa paduka Kang Mas kendika ingkang kados mekaten? Menawi tetela nindakaken wadat tanpa krama nggih sampun ngantos damel suwaning manah kula boten sisang lebeti sayembara kukupaning putri. Menawi kados ngaten menika do Kang Mas, paduka menika sami kemawon badhe damel piranging gesang kula. Menawi tetela kados mekaten, Kang Mas kula kedah kados pundi Kang Mas? Dadi anila krami. Paduka nyiget lampah kula paduka menika sinten? Ngerti yo. Aku iki pendhita ngayam alas tegese aku iki pendhita kelambrangan ora papan ora dunung ora dongko ora kayangan. Kandang langit kemul mego. Yen kowe arep ngerti karo aku. Paraku Resi Rama Parasu ya Rama Bargawa. Resi Rama Parasu, Rama Bargawa. Iya. Kowe Dewi Ambu. Kasinggihan dawuh paduka Sang Resi. Eneng apa kowe mlayu-mlayu? Estunipun kula menika ambujung kaliyan katresnan kula. Sapa katresnan? Boten wonten malih. Kejawi namung putra ngastuna ingkang kekasih Raden Dewa Brata. Dewa Brata. Kawon muni nggih. Ngerti ya Dewa Brata kuwi siswaku ya muridku. Aduh. Sang Dewa Brata menika siswa paduka. Iya. Sang Resi menawi tetela mekaten. Boten wonten malih pengayoman kula ing saged pitulungi dumateng raos kula kejawi namung paduka Sang Resi Rama Bargawa. Karepmu kepiye? Iki estunipun kula sampun kalajeng tresna kaliyan putra siswa paduka Raden Dewa Brata nanging panjenenganipun mblenjani janji. Mblenjani janji priye? Ing sekawit panjenenganipun nggih anggadhahi raos tresna kaliyan kula
Nanging menapa to sababipun? Namung sakedheping netra panjenenganipun kagol kagiat. Lajeng panjenenganipun nelakaken menawi panjenenganipun boten kersa nampi pasuktaning wanita ateges. Piyambakipun nglampahi wadat tanpa krama. Aduh lajeng gesang kula menika kados pundi sang Ci kula paripaksa nyuwun pitulungan paman Paduka sang Resi. Yo. Ambuh. Kula wonten dalu. Ing atase aku iki Resi utawa Pandhita kudu bisa aweh pepadang nanging yen to pancen kuwi bejamu aku mung suka pitulung. Yen pancen nglenggono si Dewa Brata ya bejamu tak ripiye wadene nek pancen ora gelem si Dewa Brata ya kowe kudu pasrah marang panguwasaning Gusti kudu nampa kanyatan adiring lelakon. Mekaten sang Si. Iya. Inggih. Namung wis paken dawuh Paduka Coba semingkira tak temonane. Para Morsi ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula mugi konju. Oh ya, bekti wis tak tampa. Dewa Brata, wonten dawuh Rama Premban. Apa bener kowe nampik katresnane Dewi Ambo? Kasenggihan dawuh Paduka Sang Resi. Rikala ngarep jare kowe kandha tresna. Nanging apa sababe saiki ku ora tresna? Nyuwun pangapunten. Rikala semanten kula nelakaken raos katresnan menika karana kula dereng mangertos menawi Paduka Kanjeng Rama Resi menika ingkang tansah njampangi lampah kula. Lajeng kula kengetan menawi kula menika nglampahi wadat tanpa krama. Dewa Brata, wonten timbalan iki ngadhep. Kowe nglakoni wadat tanpa krama. Kok nganti kowe kuwi duweni pakati kang kaya mengkono sababe inggih. Estanipun sinten ingkang kula tulat, kula namung nulat guru kula inggih namung Paduka Kanjeng Rama Resi Jamadagni inggih Rama Bargawa. Lampah kula ingkang mekaten menika kula namung mestuti dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama Resi Rama Bargawa. Nanging rikala ngarep wis ngucapake rasa tresna. Kasinggihan menawi kula menika anggadhahi raos tresna nanging tresna menika mboten kedah amajipi. Mboten kedah anggadhahi. Saiki lakonana. Wengkunen Dewi Ambo mboten Kanjeng Rama Premban. Kula trimah mupo menawi kula kadhawuhan mengku klawan. Yayi Dewi Ambo kula sampun kalajeng inggih menika prastya kula wadat tanpa krama kula nulat dawuhing guru. Dadi kowe badal dawuhku. Kawula nuwun iki nek ngono kan nyoba karo aku. Kanjeng Rama mboten mekaten ingkang kula pikajengaken. Menawi sedaya peparing Paduka piwulang aji jaya kawijayan sarta ngelmu sedayanipun kula pepundi. Nanging setunggal menika dawuh Paduka supados kula nglajengaken mengku Yayi Dewi Ambo. Kapejana sendika ndherek badal dawuhku padha kewani karo gurumu Panjajal Kaprawiran. Menawi keparingipun Bapak Guru mekaten kula namung ndherek. Namung sampun ngantos klentu penampi menawi kula menika wantun kaliyan guru yen panjenengan ayo cobanen gurumu.
rasane atiku. Aku duwe putra siswa marang kowe. Nadyan akeh putra siswaku. Saking sing banget konjem ana jeneng atiku kejaba mung kowe Dewa Brata ya sumurupa. Dina iki mung kari pungkasan nggonku ketemu kelawan kowe Dewa Brata. Kowe bisa netepi kan dadi prasetyamu. Kowe nglakoni wadat tanpa krama bagus kowe tiru kaya gurumu, tiru kaya aku. Dina iki kowe tak sabda kowe bakal duwe ngelmu. Kowe bakal duwe kedunungan ngelmu sing bisa netepake marang matimu dhewe. Kowe arep kepengin mati wanci-wanci bisa. Mati saiki bisa. Mati kapan wae bisa, tetepno dhewe lan pungkasane ambo dina iki wis dadi purtamu mangsa bodho karepmu kepiye. Pepunden kula. Lajeng kula cumadung dawuh kepareng paduka Raden Dewa Brata kados pundi Raden? Ambo. Garwaku Yayi Dewi Ambo. Wonten timbalan ing adamu. Wis saiki ngene wae. Nyatane aku wis walaka kelawan jeneng sira yen to aku iki wadat tanpa krama. Luwih becik dina iki malah sira tak kundurake marang Praja Kasipura. Tak pasrahke ana ngersane Kang Rama Kanjeng Rama Prabu Karsindra. Lestari nggone Mukti Wibawa mbok menawa liya dina bakal ketemu kelawan priya sing bisa ngayomi marang Siadi. Kok gampil sanget pengendika paduka. Kula penan wangsulaken dumateng negari Kasipura. Kang Mas, ibaratipun gesang kula menika kados lepasing warestra, lepasing jemparing. Luput pisan kena pisan. Kula mboten saged swita kakung menawi mboten paduka Kang Mas Dewa Brata. Kapejawana sendika ndherek Kang Mas. Saking agenging katresnanira Dewi Amba marang Sang Dewa Brata. Semanten ugi Sang Dewa Brata yektine uga tresna kelawan Sang Yayu Dewi Amba. Ananging karana Denira wis prasetya nglampahi wadat tanpa krama nganti ewuh kaya ing pambudi raos sing penggalih nenggih Sang Dewa Brata tansah kabujung-bujung kelawan ingkang garwa Dewi Amba. Sakala rikala semanten noleh Sang Bagus Dewa Brata ningali kawontenanipun tetaneman ingkang awasta glagah. Wujuding glagah sakliraman kaya godhong alang-alang nanging kaku kaya sada sami sakala kabethot. Witing glagah linepasaken ing cipta namung kinarya ngagara-gari. Ananging kodrating Gusti kodrat datan kena den wiradati lumepas kebak ponang glagah kadya kilat tumanceping jaja jajanira Sang Yayu Dewi Amba tatas tuntas dununging pasti Dewi Amba. Rebah wonten pepangkone Sang Dewa Brata.
Marita sigra pinentang emdane kaya warastra kaya jemparing nanging datan punika kalemta punika wujuding glagah semanten ugi Dewi Amba datan mundur karana nyemerapi menika wujuding glagah kininten kalamunta datan tumama marang angganira ucap sami saka punang glagah tumantep jajanira sang Dewi rebah wonten pangkonira sang Dewa Brata. pun kakang mangsa luput nimas kelawan Siadi. Ambo aja kleru penampamu ya Yayi, kalamun yektine pun kakang jugun darbene rasa tresna. Tresna lair batin kelawan jeneng sira Yayi. Mung karana pun kakang iku darbe sumpah sarta prasetya kelawan guruku ya sembahku sang Begawan Rama Parasu. Ngantipun kakang ewuh kaya ing pambudi rasan ngatiku. Ambo Dewa Brata. Kok mung tekan semene lelakonmu Dewa Brata. Nganti lati karo pakarti ora nyawiji. Dosa apa sing bakal tak sandhang? Aku duweni katresnan ora bisa kasembadan. Peda apa aku urip? Luwih becik pun kakang kepingin bakal bali marang tempat suci dina iki. Sabab aku bisa nemtokake kapan matiku. Ya dina iki aku bakal kepingin bali marang alam kamuksa.